oleh angsalipun kawulalan panjenengan ngadep dateng ngersanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala inggih menika kelayan tigang coro kolawau kados ingkang sampun dipun aturaken dening panjenenganipun Malaikat Jibril alaihi salatu wassalam ngaturaken dhateng ngersanipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam inggih menika kelayan coro Islam, coro iman, coro ihsan. Dari istilahipun para ulama tariqah inggih menika kelayan coro syariat, coro tariqah, coro hakikat. Tujuanipun tiga-tiganipun kalawau inggih menika ingkang setunggal coro syariat inggih menika li islahi zawahir. Inggih menika ngenahaken ingkang bangsa zahir. Cara tariqah tujuanipun inggih menika liislahi dhamair, ngenahaken manah. Cara hakikat inggih menika li islahi sarair, kagem genahaken ruhani. Genahaken zahir kados ingkang sampun kawula aturaken kedah netepi tigang perkawis setunggal kedah tobat, nomor kali kedah takwallah, nomor tiga kedah istiqomah. Kados pundi sikap ulalan panjenengan dhateng ngersanipun Allah minangka dados kawulanipun Allah ingkang dipun cintai dening Gusti Allah. Boten amung sitep ulalan panjenengan niku napa ayo ojo senggen, ojo sampe bangga, ojo sampe ngadurno menyang kemampuan awak dhewe, menyang amal ibadah awak dhewe, menyang apa wae sing ana sak jerone awak dhewe. Artosipun napa? Kabeh amal sing bangsa zahir niku cuma rupa bentuk zahiriah kemawon. Ruhaniyai amal itu napa wujudin ikhlas dateng ngersanipun Gusti Allah. Jadi kawan-kawan kula kali panjenengan niki nek selagine niku sanggen bangga jagerno menyang awake, menyang elmune, menyang ibadahe, menyang napa kemawon, nek boten dibalekaken dhateng ngersanipun Allah niku minangka napa? Minangka wujud zahir sing boten wonten ruhanine
pun cara uang niku napa anak jasate tapi gak anak ngawani niku podo karo datang gini apa gitu podo karo datang napa aku miliki kok kula sakit ngaturaken kados mekaten sampang pirsani dawuhipun Gusti Allah wonten ing Al-Qur'anul Karim dawuhaken napa nika ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu shalih yarfa'uh marang ngersanipun Gusti Allah bakal munggah kalimah-kalimah sing thayyibah bakal kaangkat wonten ngersanipun Allah amal-amal ingkang saleh ingkang dipun maksud kalimah-kalimah thayyibah saged kaangkat dhateng ngersanipun Gusti Allah niku napa inggih menika zikir-zikir wewacan-wewacan ingkang sae sing pundi zikir-zikir wewacan ingkang sae kala wau ingkang boten dipun ilati ingkang boten dipun sendhekaken urusan duniawiyah urusan ukhrawiyah sing onok namung setunggal kemawon napa ya apa besok iso ketrima ngajakaken ridhonipun Gusti Allah niku tok. Lajeng menawi sampean dos pundi yai menawi kula niku maca-maca zikir, maca-maca hizib, maca-maca napa? Ijazah, sing pundi ijazah kala wau isinipun niku merga kula iseni kula niku gadah kepentingan. Niki kathah napa mboten? Yang sing kaya ngeten niku nggih nek pancen kepentingane niku luwih menang tinimbang dhateng ngersanipun Allah napa male kepentingan niku sampun hasil wonten ing dunya saged dipun rasakaken ndadosaken napa besok ing Gusti Allah niku mboten pikantuk napa na kita mergana to pun dijaluk disik teng dunya niku dan apa kira-kira kita zaman kali kula niku lah biasa ini ku semangat pundi waktu mikir waktu maca donga waktu wirid sing pundi wiritan kala wau isi fadilah kepentingan sakniki kali besok krono Allah kira-kira semangat pundi semangat pundi semangatan menawi fadilah sakniki cuma kenapa-napa wong pancen sik nol kecil. Gimana kan datang? Monggo mawon. Geta, geta wali geta. Semanten ugi amal-amal ingkang saged kaangkat dhateng mersanipun Allah inggih menika napa amal ingkang ingkang saleh. Ingkang dimaksud amal ingkang saleh niku napa? Amal sing as-salim minar riya zahiran wa batinan
ingkang slamet napa santariya zahir batin. Nah, slamete niku napa? Slamete niku ing dalem oleh nglakoni amal sing saleh kala wau boten kepingin bagian duniawian wa ukhrawian. Boten kepingin bagian dunia, boten kepingin bagian akhirat. Sing boten kepingin ini pun apa? Semata-mata kepingin ribonipun Gusti Allah pun. Angin atau boten? Angin atau boten? Angin pun, napa aku angin? Angsalipun angin niku kalane nafsu niku pancen dipun watekaken dening Gusti Allah. Dipun watekaken teng pundi menantang dhateng kesaenan nomor setunggal. Ingkang nomor kalih gawane nafsu niku menawi ngantos nglampahi kesaenan niku napa selalu dhateng napa ngraosaken sekecanipun senengipun mana ing dalem angsalipun nglampahi kesae. Nah kan dua kali panjenengan kamelan khusyuk jenapa itu? Itu dalam nafsu. Nah nek sampai dua kali panjenengan niku sibuk melampai kesaenan senajan boten saged khusyuk, senajan boten saged ngraosaken seneng sekeca wonten saklebetipun manah angsalipun saged niku boten wonten malih merga napa? Merga nafsu kula kali panjenengan dipun lindungi dening Gusti Allah. Ya kranten kewontenan kula lan panjenengan niku dipun lindungi dening Gusti Allah saged nantang dhateng sifatipun nafsu ingkang asli kala wau. Ayo ojo ngerasa mongkok, ojo ngerasa sombong, ojo ngerasa bangga. Ayo dibalikna dateng rahmat pitulunipun Gusti Allah. Lha niku mesti niku